Matur sembah nuwun, Nduk Indah. Nggih pamundutan Lungit ing asmara sampun katuraken. Nggih, ngeras mantes ngrantu lumados ing tata adicara ingkang samangke badhe lumampah sareng kalian Porgadang Sekar Merbabu katuraken langen lagon Jawi Piniji tamtunipun maligi konjuk panjenengan sedaya. Pramila ngambali sugeng pinarak lenggah kanthi eca mardika ngiras pantes ngarahabi pasugatan Dahar Alit ugi unjukan ingkang sampun katuraken. Laras soneng mangun swasana mawan pangandikan kelawan kadang sakanan kiringipun midhangetaken laras ing lagon-lagon saking para kadang campur sari Sekar Merbabu sareng jumenengipun Mbak Ayu Neng Kamelia. Mbak Ning sowan meneh di sesi. Sowan terus pokoknya. Iki ya. Iki ngiras pantes nunggu temanten Sarimbit ganti busana. Nggih, menika tamunipun nggih kathah berseragam. Seragame apik lho. Oh, sing iki. Sing ngarep karo sing kene. Lir gumanti tamune Mbak Ning. Dalidir tenan kok wiwit mawe esuk tekan sore iki. Ora ana pedote. Iki meratandake yen to Pak Warno anggone kekadangan bebrayan kuwi nyenengake. Mula kadang rewangi pirang-pirang. Nggih. Diaturke langen lelipur malih. Diaturke. Diaturke kudu hati-hati. Heeh. Kadange ilate iki kepleset. Lah ya mula senengo senam ilat. Memang lidah tak bertulang. Lah ya. Lidah buaya. Anak bertulangnya tengkleng ya. Oh iya. Diaturke langen lelagon meneh Mbak Ning. Arep ngaturke apa? Yo, bareng Sekar Merbabu.
Mbak nuwun Mbak Ning. Ijin Mas Yosi. Keripik gedang, keripik telo. Gurih Mas. So gurih. Keripik gedang, keripik telo nyambut gawe bareng-bareng. Jadi tasih sareng kalian Sekar Merbabu tamtunipun ingkang samangke caos libur wonten karsa panjenengan sedaya ngantos sak paripurnanipun gading. Ngiras pantes ngantos tata laksinaning adicara dereng wonten sasmita ingkang dumawah wonten ing ngriki pramila kepareng para kadang Sekar Merbabu caos libur wonten ngarsa jengantika samya lumantar jengkaripun genduk Febri Hayu. Campur sari Sekar Merbabu. Season pira ya? Season sing pirang-pirang wis. Pirang-pirang he? Wis ping oke. Ya wis. Nduk Febri. Nggih, Dalem. Durung ana sasmita saka Ibu Juru Pangrengga Busana. Nggih. Ya pokoke nek urung ana sasmita urung dilanjutkan ngono to. Nggih. Varietasnya Merdeka. Merdeka. Mbok menawi samangke sampun paripurna anggenipun gantos busana keparenga paring sasmita dhateng ngajeng panggung. Nggih. Pokoke ngode ngono lho. Ngode. Ngode. Nek mboten nggih enten WA teng WA mriki. Teng ngandhap mriki. Endi ya? WA aku ngigal. Ora. Ora ngapusi. Diaturke lagu-lagu sing gumyak meneh, Nduk. Nggih. Niki wonten requestan saking ibu-ibu apa iki juru-juru masak ya. DPR. Ada ayang-ayang. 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 Ora nganggo ngen lho ya. Ya, ayang-ayang. Diaturke no. Nggih. Iya. Langsung mawon. Langsung saja. Sekar Merbabu. Peteng rasane ati kang ngandang sengite liar hanyawa aku kowe lapo katresnan Mas wong tajal ojo selek katresnan kangen tresno iki kakeh pancoba arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ratiakoni senadyan dunyo ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kepisah mereka kuwasa Mas kowe sing gak sayang nalino aku butuh kelangan Mas mustika ati ngopusi tresno iki abadi Dewa-dewa ning asmara kuat hati kula anggun tresno
Ayo to. Piye wis? Aku isone lagu iki mergo anakku seneng banget karo lagu iki. Oh, ngono. Pemeneh ana video klipe sing nganggo gedruk kae. Seneng banget anakku. Seneng banget ya, ya wis. Kena tak ngundang nek rewel ngono ayang-ayang. Ora iso kok dadi kesurupan. Oh, malah iya. Kesurupan bapakne. Pak Woko, wonten dawuh dereng menika. Nggih, Mas Yosi. Nggih. Kados-kados sawetawis wanci. Nggih. Tasih dereng wonten sasmita. Dereng Aku kok pengen nyanyi to, Mas? Lah, Mas, supaya nek Pak Woko Aminor. Aminor. Magadir. Magadila tambiala. Kok dadi Magadir? Aku manut e.
Mas, aku pengen luntur mas. Luntur. Pengen jajal. Soalnya mas ketip ki luar biasa. Luar biasa kok Pak. Iki soundmane ya bagus, biarine Yo. menengan. Masah koyo ngono. Dening samangke sampun cumawis yaga sinar tanten bang menika kasumanggaken pinanganten sarimpit kadherekaken sengguyung malebet wonten pandi. Kasumanggahan Ibu Juru Panggrego Busono monggo. Yen luntura wenterane ora koyo yen luntur tresnane
belum ada tanda-tanda apa. Mantannya sampun rampung dereng? Nah, dereng. Jaranan. Kayak gitu. Klono Sewandono. Iki ndi waroke? Ayo. Masuk, Mas. Raja Mudha ing Panaraga. Raja Mudha ing Panaraga siyaga ing yuda lawan Raja Rai Singha ngasta pusakane pecut Kyai Samandiman nedya ing prang